Nyawiji malih wonten Widya Basa Channel edisi Pretes PPG Bahasa Jawa. Pada video kali ini, materi yang akan kita bahas adalah tentang teks. Jenis-jenis teks dan karakteristiknya yaitu sesuai dengan kisi-kisi nomor 35 dan sampai dengan 43. Baik Bapak Ibu, pada pembelajaran bahasa Jawa, teori tentang teks yang diadaptasi yaitu teks tentang jenis deskripsi, eksposisi, narasi, argumentasi, deklarasi, dan estetis. Menawi teks deskripsi yaitu teks kang nggambarake objek utawi kahanan. Menawi eksposisi niku teks ingkang ngandharake utawa menjelaskan sawijining informasi nganti ingkang maca entuk tambahing kawruh. Menawi narasi menika menceritakan rangkaian peristiwa bisa fiksi maupun non fiksi. Jika argumentatif adalah teks yang memberikan pendapat atau menehi panemu. Jika teks deklaratif adalah memberi kabar atau berita pawarta. Kemudian untuk yang terakhir adalah teks estetis, yaitu teks yang mementingkan atau kang nengenake keindahan kata-kata, keindahan bahasa. Biasanya digunakan berbagai jenis bahasa puitis atau bahasa rinengga. Contoh teks deklaratif diantaranya adalah pawarta, woro-woro, dan pariworo. Sedangkan teks yang estetis mementingkan keindahan bahasa diantaranya ada purwakanthi, geguritan, panyandra, ataupun sesorah. Baik, jenis teks yang pertama pada kisi-kisi nomor 34 mengerti, menganalisis karakteristik tulisan deskriptif. Ing ngisor iki minangka andharan teks deskripsi yaiku A. Teks kang ngandharake sawijining perkara kanthi ancas bisa ngowahi panemune wong kang maca. Nah, ngowahi panemu dados menika teks argumentasi. Ingkang B. Teks kang nyeritakake gegambaran sawijining papan utawa panggonan nganti wong kang maca kaya-kaya bisa weruh papan kang digambarake. Menika jenisipun teks nggambarake. Dados cetha menika ingkang deskripsi. Lajeng ingkang C. Teks kang ngandharake sawijining proses kanthi cara narasi lan ngempu ancas aweh informasi. Nah, menika eksposisi. Opsi D. Teks kang nyeritakake sawijining prastawa kanthi runtut. Dados menika jelas narasi. Ingkang pungkasan E. Teks kang ngandharake gagasan lan panemune penulis kanthi bukti-bukti kang ndasari panemu. Dados menika argumentasi. Nggih, nomor setunggal menika jawabanipun ingkang B. Soal salajengipun babagan jenis-jenisipun teks deskripsi. Soal tulisan kang ngandharake sawijining lesan kanthi apa anane tanpa didasari opini, tafsiran utawa kesan penulis diarani A. Deskripsi objektif, B. Deskripsi subjektif, C. Deskripsi spasial, D. Eksposisi proses, E. Eksposisi analogi. Ya Bapak Ibu, jelas ini adalah jenis teks deskripsi ya, karena pada soal ada kata kunci lesan, ngandharake sawijining lesan, menggambarkan suatu objek ya. Jadi di sini yang perlu dipilih adalah opsi A, B, atau C. Nah, kita perhatikan keterangan berikutnya dari soal. Kanthi apa anane, dengan apa adanya, tanpa didasari opini dan kesan pribadi penulis. Berarti ini adalah jenis yang objektif. Jadi jawaban soal ini adalah A. Sekali lagi, untuk deskripsi objektif adalah mendeskripsikan tanpa dipengaruhi kesan pribadi penulis. Jika subjektif berarti deskripsi yang ditambahi dengan kesan pribadi penulis. Contohnya teks deskripsi yang menggambarkan objek berupa makanan. Misalnya disebutkan makanan ini teksturnya terasa lembut dan rasanya enak sekali, kurang manis, sudah cukup manis. Nah, berarti itu
sangat subjektif. Juga apabila mendeskripsikan orang ya. Misalnya orang itu disebutkan sangat cantik, sangat ramah, sangat baik hati. Nah, itu sangat terpengaruh oleh kesan pribadi penulis. Jadi termasuk deskripsi subjektif. Kalau yang jenis ketiga, deskripsi spasial, ini mendeskripsikan objek tempat atau ruang. Jadi dari sisi space-nya, kanan kirinya, atas bawah, lebar atau panjangnya bagaimana itu dideskripsikan, termasuk jenis deskripsi spasial. Soal berikutnya masih dari jenis teks deskripsi. Pringgitan yaiku perangan omah joglo kang mapan sakmurine pendopo. Ateges ruangan iki ana ing antarane pendopo lan dalem agung. Pringgitan ora pati amba kaya pendopo lan dalem agung. Ruangan iki padatane katutup gebyok kayu, malah ana sing wis katutup tembok. Mula ruangan iki wis ana lawang lan jendela. Pringgitan gunane kanggo papan nganakake wayang. Mula diarani pringgitan kang asale saka tembung ringgit. Wacan ing dhuwur jenis teks: A. Deskripsi objektif, B. Deskripsi subjektif, C. Deskripsi spasial, E. Eksposisi analogi. Nah, baik. Jadi di sini jelas tadi sudah saya jelaskan bahwa yang menggambarkan objek di sini objeknya adalah pringgitan ya dengan pemandangan ruang itu disebut deskripsi spasial. Jadi di sini jawabannya C. Soal berikutnya dari jenis teks eksposisi. Soalnya, kembang srengenge nitik wujude pancen mempres srengenge kang lagi sumunar madangi donya. Ing negara Cina disebut Hyangri-kui. Makutha kembange lan nyeprok gedhe awarna kuning kaya pita. Kembang srengenge jebul duweni khasiat warna-warna. Bisa kanggo nyarasake penyakit darah tinggi, nyuda mumet ing sirah, lara untu, nyeri lambung, radang payudara, lan uga rematik. Carane ngracik kembang srengenge 20 nganti 30 gram dicampur banyu 3 gelas, nuli digodhog nganti kari segelas. Diunjuk esuk lan sore sawise dahar. Wacan ing dhuwur duwe ancas. Aweh panglipur, B. Aweh kawruh, C. Kanggo seneng-seneng, D. Kanggo ngudha rasa, E. Kanggo ajak-ajak. Panglipur menika menghibur, kawruh menika memberi ilmu atau informasi, lan ngudha rasa menika menyampaikan perasaan, nggih. Jadi di sini adalah teks eksposisi, jadi tujuannya atau ancas adalah aweh kawruh B. Baik Bapak Ibu, untuk teks eksposisi ada beberapa jenis ya. Yang pertama adalah eksposisi analogi, yaitu menjelaskan dengan cara memberikan perumpamaan dengan hal lain yang memiliki kesamaan sifat. Kemudian yang B, eksposisi ilustrasi, itu menjelaskan dengan rinci dengan memberikan gambaran suatu topik ya. Kemudian eksposisi definisi adalah menjelaskan pengertian atau definisi dari suatu topik ya. Misalnya definisi dari harfiah dan yang lain-lain. Kemudian eksposisi proses itu menjelaskan berdasarkan urutan waktu, urutan langkah-langkah dari awal sampai dengan akhir. Kemudian yang terakhir adalah eksposisi perbandingan, itu menjelaskan dengan cara membandingkan suatu hal dengan hal yang lain. Contoh soal, jaman saiki ngudi kawruh iku gampang. Piranti kanggo nggayuh ngilmu gumelar akeh banget. Mula saka iku para winasis cacahe ora kapetung. Ngrembakane teknologi njalari wong enom bisa oleh kawruh sing luwih akeh lan amba. Ora kaya jaman biyen, yen sing tuwa dianggep duweni kawruh linuwih tinimbang sing enom. Ora kleru yen saiki diarani kebo nusu gudel. Paragraf ing dhuwur kalebu paragraf eksposisi titik-titik. Ya, jawabanipun ingkang leres eksposisi analogi. Kenging menapa kok eksposisi analogi? Ya, kata kuncinya ada di kalimat terakhir. Wonten klausa kebo nusu gudel ya. Dados mriki wong tuwa diibaratke kebo, wong enom diibaratke gudel, njaluk warah menika diibaratke nusu. Dados ada perumpamaan, ada pengibaratan di sini karena sifatnya mirip itu disebut dengan analogi.
Baik, soal berikutnya Bapak Ibu masih dari teks eksposisi. Sinau saka internet pancen gampang. Goleki kawruh apa wae kari ngetik ing browser, ora ana semenit wis cemepak pirang-pirang referensi kang bisa dipilih. Beda yen sinau saka buku, kudu goleki dhisik buku kang jumbuh marang kawruh kang digoleki. Upamane kepengin ngerti babagan tegese tetembungan, ya milih buku kamus. Yen kepengin ngerti babagan wit-witan lan kewan, golek buku biologi. Banjur lagi diwaca sajrone buku kuwi ana apa ora kawruh kang dikarepke. Mula saiki banjur padha milih sinau saka internet tinimbang saka buku, awit luwih praktis lan gampang. Paragraf ing dhuwur kalebu paragraf eksposisi titik-titik. Nah, menapa jawabanipun Bapak Ibu? Nggih, leres eksposisi perbandingan. Amargi teks menika mbandingake sinau saka internet lan sinau saka buku. Nomor kisi-kisi salajengipun mampu menganalisis karakteristik tulisan berbentuk estetis ya. Contoh soal, urip iku pancen aji. Ajine tanpa tong wektu. Wektu kang bisa nelakake gedene paedahe ngilmu. Ukara ing dhuwur bisa estetis amarga migunakake A purwakanthi swara, B purwakanthi sastra, C purwakanthi lumaksita, D wangsalan lomba, E wangsalan memet. Nggih Bapak Ibu, menika jenisipun ukara ingkang ngangge purwakanthi lumaksita nggih. Dados saged panjenengan pirsani wonten menika tembung aji nggih wonten ukara setunggal. Nggih wonten tembung sepisan ukara nomor kalih dados ajine. Nah, lajeng wonten tembung wektu ingkang pungkasane ukara kalih dados wiwitan ukara nomor 3 nggih. Dados menika purwakanthi lumaksita utawi sajak berkait. Teks salajengipun Mubyar busananing penganten kakung kang wimbo busananing Narendra. Lamun kadulu saking Mandrawa katon agung merabu Hamerbawa. Agung tegese kebak ing kaendahan kang sanyata adiluhung. Dene merabu apindo jejering Narendra. Merabawa tegese sinung kawibawan kaperbawan adi endah milangoni. Teks ing dhuwur kalebu teks menapa? A. Panyandra, B. Pariwara, C. Pambagyaharja, D. Pawarta, E. Pidato. Wangsulanipun cetha nggih menika teks panyandra. Nggih ingkang dipun candra inggih menika manten kakung nggih mliginipun busananipun manten kakung. Menawi pariwara menika iklan, pambagyaharja menika sambutan, pawarta menika berita, pidato nggih pidato utawi sesorah. Kisi-kisi salajengipun babagan teks naratif nggih. Contoh soal, teks kang ngandharake sawijining kedadeyan kanthi runtut, ancase kanggo lelipur jalaran kadangkala mung direka-reka. Titikane kang mengkono iku kalebu golongane teks A eksposisi, B narasi, C deskripsi, D persuasi, E argumentasi nggih. Kedadeyan kanthi runtut menika menggambarkan peristiwa dengan runtut. Ancase kanggo lelipur menika tegesipun kangge menghibur. Nah, jalaran kadangkala mung direka. Nah, menika ingkang dipun maksud teks fiksi nggih. Misale menika wonten cerkak utawi novel. Nah, dados jawabanipun B narasi. Soal salajengipun latihan memahami teks narasi nggih. Wonten soal cerita. Kanggo pendaftaran pegawai apa wis disiapake aplikasine Pak Budi? Mangkono pitakone Pak Direktur kebak semangat kaya jumbedhele srengenge sing sunare sumusup ing sela-sela ruang jendela PT Samudra Sejahtera. Sampun Pak, sedaya sampun siap kantun upload online kemawon. Wah, kemajuan Pak Budi kowe nganggo upload barang. Wong Jawa mbok ya diunggah ngono wae. Inggih Pak Direktur, kajeng kula supados ketingal milenial ngaten lho. Latar budaya ing cerita kasebut tradisional, modern, era sains, era digital, era komputer. Latar budaya menika ingkang D nggih era digital. Wonten istilah-istilah nggih upload online. Nah, menika kisi-kisi teks berikutnya
teks argumentasi. Contoh soal. Teks ing ngisor iki endi kang klebu jenise teks argumentasi. Nggih, Bapak Ibu wau nggih, argumentasi menika teks ingkang menehi panemu babagan sawijining perkara nggih. Monggo wangsulan A dumugi E kita wudari setunggal-setunggal nggih. Ingkang A, ing pamulangan basa Jawa katemokake maneka warna perkara kang kudu diwudari. Ing basa lisan, para siswa kerep kleru nalika ngucapake tembung. Upamane ora bisa mbedakake do karo do, te karo to. Dene ing basa tulis ukarane akeh awujud basa Indonesia sing dijawake. Upamane ana ukara Pak, kula tenggo kerawuhanipun. Kang bener, kula tenggo rawuhipun. Bisa dadi tembung kerawuhan amarga pangaribawa utawa pengaruh nggih tembung basa Indonesia kedatangan. Nah, menika jenisipun teks menapa? Eksposisi. Ingkang A menika eksposisi. Amargi menapa enten data-data yang disajikan nggih. Ingkang B, tempe iku panganan sepele nanging gedhe khasiate. Anane panganan werna-werna kang modern tempe dadi digiwakake. Dipinggirkan nggih. Akeh nom-noman kang ora seneng mangan tempe. Mbok menawa kurang mentereng utawa kurang keren, ora bisa diposting utawa kanggo update status. Nah, menika nggih wonten tembung mbok menawa. Berarti ini indikasi bahwa tulisan ini pendapat pribadi penulis dan belum terbukti kebenarannya. Oke, jadi untuk B ini jenis yang argumentasi. Kita periksa juga opsi lainnya Bapak Ibu yang C. Nalika aku budal sekolah, aku weruh wong-wong padha kemruyuk ing ratan. Jebul ana laka lantas antarane motor lan mobil gundul. Anane wong-wong padha kemruyuk mau jalaran padha njukuki woh jeruk lan apel sing pating gemblundung tiba saka mobil kan nggoling. Nah, menika teks menapa? Wonten cerita runtut urutan wektu nggih. Menika ciri-ciri teks narasi nggih. Ingkang C menika narasi. Ingkang D, pegel, kesel, jarem-jarem ing awak ora kena disepelekke. Menawa ora enggal-enggal ditambani bisa dadi lara, kaya dene rematik, encok, pegelinu. Mula nalika wis lekas krasa, enggal-enggal diolesi minyak gosok cap pitu-pitu iki. Nah, ini jenis teks persuasi, mempengaruhi ya. Dan ini mengandung iklan. Opsi E, lemper iku panganan Jawa kang digawe saka ketan. Wungkuse godhong gedhang kang diwangun kaya kicing. Mendawa lan ana lempitan ing pucuk lan bongkote dibitingi. Rasane gurih, isine daging pitik utawa abon sapi. Nah, menika jenisipun teks deskripsi menggambarkan makanan lemper. Baik Bapak Ibu, karena yang ditanyakan adalah teks argumentasi, jadi jawabannya adalah opsi B. Bapak Ibu, sekian dulu video kali ini. Terima kasih sudah menyimak. Selamat belajar, jaga kesehatan, dan semoga sukses.